Shalom Dek Lintang. Mas Gading tahu nggak? Apa? Bedanya bintang sama lintang. Apa ya? Kalau bintang itu menyinari dunia. Kalau aku menyinari hatimu. Ayo Ya masuk. ampun. Nah, iki apa iki Mas, lagune? aku panas banget. Oh, sebentar ya. Kamu kok nggak peka banget sama aku, kenapa? Dikipasi sik. Kok dikipasi wong iki keringetan kayak Iya, gini iya, kok kok iya. dikipasi Ah. piye? Iya iya Nduk, kene Nduk. Aduh, aku capek banget. Ayo dilapi nggo tisu. Saiki sementara nggo Kene, tisu kene, garing. kene. Di mana, Mas? Oh, Oh. aku ning kene kok. Oh ya kene. Iya. Pelan-pelan. Terima kasih. Alah alah, Jan. Terima kasih. Nggih. Purun mboten, Mbah? Ora. Oke, pun. Dengan ketembanganmu kapan ribut pandangmu. Nah. Wis menang. Wah, Nggih, sugeng dalu, Bapak. inggih sugeng dalu. Kok panjenengan kok Salim rumiyin. Oh, ketoke mau wis salim ya Oh, salim. nggih salim malih, Bapak. Aduh, Jan. Wah, ya nek isih enom ki tangale alus. Mila to, Bapak. Nggih. Nggih. Nembe sepisan menika Nembe nggih. sepindah menika Oh. kepanggih panjenengan. Biyen ketemu nalika semono panjenengan isih cilik banget. Oh, Nderek. nggih. Pak Senonak ora kleru biyen almarhum Bapak. nggih Dalam ten Blitar napa ten Pundi nggih riyen nggih. datang Blitar nate, Blitar. terus datang Gresik Surabaya. Panjenengan kok nek ngundang kula kok Bapak. Lah pripun? Lah kuwi tak critani. Kedahe pripun? Almarhum Pak Seno kae Nggih. arepa umure tuwa kono kacek setahun ning secara alur kae pernahe ponakanku dadi nek Oh. nyebut aku muni Pak Lek. Oh. Mas Gading nek nyebut aku muni Mbah Geter. Mula panjenengan nek nyebut Kula karo aku Simbah. Eyang. Oh iya, nggih. Nggih, Eyang. Grandfather. Heeh. Grandfather together. Grandfather. Nah, panjenengan iki di apa ki disuni supaya bawa dandang gula rukun Islam mengko dibake pepeling. Nggih. Nggih. Nggih, dandang gula nggih. Nggih. Dinggo lagu pambuka. Nano neno. Ben dinikmati suarane. Rukun Islam ing lima pan iki. Wah, sasake Mbak Lintang karo ki pancen yo laris tenan wong suarane nganti Nggih ngapunten Bapak. Nggih, ayo nok lanjutno. Katindakna mring prasarama Neno. aja nganti ditinggalke. Neno. Rukun Islam pon niki sahadate kang angka siji kang kapindho salat dene kang ketelu. Ya, lanjut. Ramadan nindakno
ibadah haji nonando rukun Islam sampurna dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninah luwih sampurna yen berjamaah syukur lan asal salat saya tingatake tindak mungkar dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninah luwih sampurna yen berjamaah syukur lan asal salat saya tingatake tindak mungkar diaturake dienggo buka rasa karo dienggo lagu pembuka. Nggih, Bapak. Nah, lah niki panjenengan mumpung isih nang kene, aku wingi di WA karo admin Warga Laras Mas Gun. Nek panjenengan jare arep ngersake duet karo Mas Gading. Oh nggih. Lagune Sampai Intek. Sampai Intek. Monggo lagu niki Mas Gading hafal napa mboten? Ah wingi wis WA karo aku mongso
Wingi wis WA karo aku rak dipasrahi karo Mas Gun. Nggih. Pak niki Lintang Kairo karo Mas Gading arep duet sampai inti kira-kira saged nulis notasine mboten beres mah tak tuliske notasine. Nggih. Ning gandeng lagu sampai inti kuwi lagu sing romantis. Nggih. Mas Gading karo panjenengan ya aja tido-tido mengko le nembang ya karo sing romantis. Nggih, siap. Sing ekspresi. Ayo, Upamane pripun? Upamane kaya Mas Gading duh intai terus sampean apa kok sampai ngene karo gandeng Kualik Pak niku, oh Pak. balik ya Nggih. ayo aku pancen seneng tak balik kok kan Sampai dadi jalane pripun niku, Pak? ayo Mas Gading disebut yang dulu disesak neng neng nong nong ayo Mas Gading nyerak rene dijemput Mbak Ayo Mas Gading. ayo dijemput Kesini Mas Gading. dijemput digandeng Ayo Mas Gading ya. Ayo Mas. Joget nyekel mik Mas Gading pokoke rasa isen-isen Nggih, Mbah. sapa ngerti pengendikane almarhum bapak mbiyen lumusi mbiyen nalika samono panjenengan ya isih cilik mbiyen ya melu Mbak Lintang Karo mbiyen ya melu sesuk nek ana rejaning jaman mbok menawa Lintang Karo sesuk iso dadi judine anakku barang mbok menawa lho mula kok njaluk lagu sampai inte Nggih. gitu Mas Gading iso ngimbangi lagu sampai inte iki romantis lho Ya, nek dikit-dikit digandeng aja, tangane Mas. ya Eh. manut Heeh, lagunya Lah. dikit-dikit aja. Dikit-dikit kepiye? Ya maksudnya Aku ra nggak seneng usah- nek dikit-dikit. Lah, lah senenge piye? Ora apa-apa. iki lagu sampai inte iki lagu Cina le omong-omongan nek iso ya cara Cina ya ora kok ya pokoke sing romantis wong lagu niki tentang katresnan Nah, apa kowe tresno aku terus Gading mangsuli donya akhirat tresno ya Aku lali ya, Mbah. ora wong wingi tak bantuin ya nanti. Oke. Nanti liriknya tak bantuin Mas Gading Nggih. nyanyi ya. Nggih. wong kuwi nganti ana sing nyawer apa kuwi jenenge Mas Janu Oh nggih niki wau. kuwi Mbak dipendet Mbak Saking saking dibacakan ini untuk Ki Gading Pawukir dari positif fiber. Vibes. Apa? Oh vibes, tapi tulisannya R. ana meneh kuwi Ini saka juga sapa Lintang Kairo untuk Lintang Kairo dari yang sama. Ini terima kasih ya. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya, selalu mensupport saya sama Mas Gading. Terima Amin. kasih. Nah, terus kuwi Ini untuk siapa dari siapa untuk Ki Geter. Panjenengan ki diparingi niki. waduh matur nuwun matur nuwun Terima kasih. Wah, apa iki wah duit karo kopi Iku- kapal api Nggih, wah iki kesane jenengan mboten ngantuk niku Aung, seminggu. iki sing penting duitnya tak jukuk, kopine mongso borong. Tak ngono. Nya kopine nya nya nya. Ada lagi Bapak. Heeh. Oh ya terima Nggih, kasih. kesehatan niki, Mbak. Bukakno, Mas. Minta tolong. Sik, berapa? Wi untuk Ki Geter apa untuk Ki Gading kuwi? Heeh. Ayo didepke rono ben disut. Pegang Mas. Ya. Oh kualik Mas. Oh ini. Semoga sukses dan rukun selalu Mas Gading Mbak Lintang. Terima kasih Matur Lintang sembah nuwun. Lintang Pawukir fans. Wah, Lintang terima Pawukir kok. kasih. Terus sik Itu niku apa Mas yang itu Mas? Yang ini untuk Ki Geter. kagem yoga. Wah. Ora ding ora, padha tulisane. Wah sama. Kami ini Ya lho. buat Lintang Pawukir fans Nggih. terima kasih banyak. Nggih. Semoga guyub rukun selalu ya. Terima Amin. kasih sudah
mensupport Mas Gading dan Lintang. Terima kasih. Matur nuwun. Pokoke matur nuwun. Ning ya jane sing maringi pilih kasih lho. Aku iki Lintang karo Gading abang-abang kok nggon aku biru iki wah kan. Lah panjenengan gandengane sinten lho, Pak? Aku ora ndek gandengan aku. Ayo. Kita berdua kan cocok ya, Mas ya. Lagi. Iya. Sudah. Ayo. Jelas. Lagune ngene, Mas. Sampai intai lho lagune. Gimana lagune? Dipraktekin coba Mbak Lintang anu. Prakteknya. Tangannya ngomong. Oh. Nah, terus Gading. Apa? Apa Intai? Kamu itu manggil aku nama Intai Oh, gitu loh. Intai toh? Heeh. Neng dek aku bingung aku, Mbak. Sing penting saire aja kesusule gandengan, saire. Udah aku main manut. Pripun lah iki kok Aku emang digandeng manut banget Mas Dan. Wah, aku ki manut kok wonge kok. Dikapak-kapake manut. Wingi wis tak kirimi linge ya kudu dipelajari kok. Apal ya? Apal Mas. Ayo Ben karo wanyo, dituntun Mas. Mbak Mas. Mugi-mugi apal. Bukane iki lek nulis notasi ya mendadak, iki mau lagi tak fotokopi. Oh, nggih. Bukane saka saron dhuwur. Niki- Teng tong teng tak tak tung tan detang detang. Niki mboten kalem-kalem mawon, Bapak. Sing pertama kalem dangdut ning dangdut tipis-tipis. Ah. Pamrih ben panjenengan ki romantis iso meresapi ngono lho. Oh, nggih, siap. Nggih. Ya, sampai ente bukane saron iki Mas nggih. Ning neng nang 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 ning nang alon sikik Mas. Engko sing keloro sesek ora apa-apa. Yo, sing romantis lho. Yo, sampai ente. Cek Mas, ini lho. Kadang iki Oh, aku dan Mas jenengan mboten dikirimi to, Mas? Kalih Ki Geter niki wau. wis tak kirimi iku Wah, sik tak terang jenengan dhisik karang yo kirimi. maklum le gawe agi mau. Wah, nggih. Ini garape ngene ya. Ning nong ning kendang langsung nyaut tak ning neng neng tak tak terang tak tak tedang tetedang den. Mas, endang. Malah mencap-mencap. Kok ki piye to, Mas? Aku yo pengen romantis kok yo nang omah ra tau romantis kok. Oh, baca notasi to. Walah. Ayo buka saran Mas, yo. Hihi. Mas Gading. Dalem dek Lintang. Mas Gading tahu nggak Apa? bedanya bintang sama lintang? Apa ya? Kalau bintang itu menyinari dunia. Oh. Kalau aku menyinari hatimu. Ayo Ya masuk. ampun. Apa Intan? Apa kau tenan? Terima kasih. Yo Intai. Jika sampai tresna kundang yen mangkana sampai kau impe. Ayo Mas kau Ya. Lali aku. yen mangkana kau impe. Dina
Wis aku angkat tangan, Mbah. Mboten napa-napa, Mangke. Bapak. Ayo wingi Menika wis kan tak- dadak lagunya. Ayo wingi wis tak kirimi linge. Oh. Carane ajar ning omah bul. Nggak apa-apa, Mancing Mas to malahan. Lah mancing karo ajar. Ayo Nggak serapor apa-apa. golek. Sesuk diapalke mergo iki nak panjenengan iso nyanyi karo Lintang karo jan pas banget ngene iki jane. Nggih. Heeh. Nggih. Lagunya yang duet Apa? aja, yang bisa aja. Ah, yang Mas. bisa Apa, yo? Lintang Yang bisa, Asmara yo? apa-apa? Apa ayang-ayang? Manut Apa langgam? derek. Oh, derek. Nggih, derek. Melok bareng di Lintang Asmara ya. Nggih, derek. Ya, tinggo. Wah, aku mau manut. Yo. Angkat tangan aku, Mbah. Pun nggih, Apa Mbah. to, Mas? Pamit riyen. Lho. Apa? Kowe engko sih mayang bareng sih. Joding. Lah ya ki pripun to? Ah, nah iki apa iki Mas, lagune? aku panas banget. Oh, sebentar ya. Kamu kok nggak peka banget sama aku, kenapa? Dikipasi sik. Kok dikipasi wong iki keringetan kayak Iya, ngene iya, kok kok iya. dikipasi Ah. piye? Iya, iya, Nduk, kene, Nduk. Aduh, aku capek banget. Ayo dilapi nggo tisu. Saiki sementara Kene, nggo tisu kene, garing. kene. Gimana, Mas? Oh, ning Oh. aku ning kene kok. Oh, ya kene. Iya. Pelan-pelan. Terima kasih. Alah, alah, Jan. Terima kasih. Nggih. Purun mboten, Mbah? Ora. Oke, pun. Mboten. Ayo, saiki sementara tisu garing sik. Besok terus nganggo tisu basah genti. Ayo kemringet kok ya. Ah, nggih. Ayo Mbak Lintang Khairo dasar dina. Dasar dino malam minggu. Wah, Nggih, pripun Mas Gading? Lah niku kok nyekel jempole piye iki? wah sikile sih nganu sik jempole sik gawe Kali, jempolo. Saya kepengin mayang aku. Kuwi nyasmitani karo Mbak Khairo, mbok Nggih. menawa sesuk ya seneng jepitke ngono kuwi. Maksudnya jepitke jempolo ki ben diperlake Mbak Lintang. Nggih. Gimana Mas Gading, udah Pripun? ngantuk apa belum? Wah, sudah. Sudah. Sudah lir-lir. Tadi sudah mau bubuk di sana tadi. Mbak Lintang, Nggih. jare mengko bengi panjenengan yang bintang tamu ini adikku Mas Catur banyak karo Mas Gading. Oh, nggih. Terus siang ini rak nganggur to awan iki engko. Nggih. Sampeyan nginepe nang Mas Gading apa nang Pak Jaroni engko. Apa nang ngene anu Pak Dekeswan. Oh, alah. Ojo, Lah pripun? jangan. Medeni. Aja nek nang kono ndak bayar sesuk aja. Gratis ya Pak De? Gratis oh. Mengke tempatnya VIP nggih Pak De? Kursi ngarep omah. Nggon teras kae. Aku ditinggal mlebu ya tinggal turu ya karo kae. Didolani tinggal turu. Akae iki liya iso meja kursi iki khusus sing dienggo tamu arep ngundang Maya. Oh. Ya saka Mbah Miko Semin Gunung Kidul ngersake yen ning Tawangono Ing Lintang. Tawang. Bawane mengko gentenan. Bawane Mbak Lintang mawon. Ayo mengko raketan sak larik ya Oke. sampean ya anu mengko cakepane dikandani karo Mbak Oke. Lintang. Neno neno. Yen ning Tawang. Oh, Nah, sing romantis. Nah, ngono lho piye to, Wah, iya. Mas? Nek Masa wong- kamu lupa sih? oh iya ya. Kemarin kan kamu udah chat aku. Iya. Katanya kangen. Wow, sudah jelas. Enggak perlu ditanyakan. Wong bagus
tatap mata saya. Ya dioper ngene Mas Gading, cakepane apa? Neno. Marang Mega. Bari. Marang Mega. Ingang kosong. Son takon war taning reki. Yo, kon gentenan Mbak Lintang. Cakepane Piye iki apa? terusan? Janji-janji Mas, kayak sama lek janji-janji ning nggonku Wah, kayak piye? iya. Ngelingi apa ora? Wah, lah Saiki kena kaya eling. apa? Wah. Dengi kaya apa? Ya gak yo medun yo. Sing jenengane wong lanang ki aja ming apa nok? Napa? Sing jenengane wong lanang ki aja ming Aja ming janji. Nah. Oh, piye to? Yo medun yo. Nyandi. Dunar Mas. ngopo? Nyandi. Nah, manut. Janji. Ayo tak tonton apa piye? Tak tonton apa piye? Yo. Kapan nyawang Bu Pras ben semangat, Mas. Ya, lucu tenan ta. Dipeleti loh. Deni. Janji. Janjiku eling. Nah, ngaten niku, Mbak. Oh, Ala iya. apa rendang nyanyi mau? Kau wis kok wis janji weling kok. Medat res sing tias. Kalo. Napa? Sik nyaron kalo. Napa sing nyaran? Bringas. Wah pengen kuwi Mas, pengen kayak dhewe ta. Mergo nganu kok ya Mbak Lintang, Nggih, pripun? grup karawitan semene kae iki Nggih. sing durung rabi ya ming sing nyaron kae. Wah, sing niku. Nggih. Cik Joko no Mas jenengan. Saya 13 tahun. Piye? 13 tahun. Oh, seumuran. Ingsun prasopo ayo Ora kok. Yo. sinek senan bumi langit tangi sing tias nganteni padang bulan. Ayo Mas Gading. Yo. Ngantuk aku kuwi. Ngantuk banget aku. Lah yo. Ayo semula. Jere kangen mbasan tekan kene ngantuk iki piye to, Mas? Ora ngantuk ya. Lah Kok kuwi ekor mau gimmick. mangapa? Ya. Gimmick acting. Boyokku loro ya. Iya to? Piye to jane iki? Yo. Tapi cuti apa piye, Mas? Loh kok mapan ki piye to? Yo. Nyanyi, Mas. Ya neng. Kuwi to. Ya neng tawang. Tawangan lali
terus ngateni tekamu barang mega ingkang koso kang mas sontakon ki pawartamu pisan wae Mas terus suwuk. Ya, yo. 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 Apa diling-eling cakepane? Kandhani Mbak Lintang. yen ning tawang Yen ning tawang lintang Moga. Lho kok ming moga-moga. Nggih ora kok. Aku iki. Nggih. Apa kowe pancen
Ayo sing kedua le nembang bareng ya. Dalam. Sing kedua le nembang bareng. Sing apik kon bagian aja ngono apik banget. Ha iya, piye? Ape piye? Mas, tenan to? Ayo sing jenenge Pyai Nom ku ya sing request ya pinter jaluke tembang sing kira-kira romantis kuwi. Nggih, cocok. Wis 3 iki sing dipanangkani. Isih ana siji Sarung Jagung to mau. Nggih. Ya ngersake duet to ya, An. Nggih. Sarung Jagung napa duet mboten? Iya, duwe. Ayo tenan ora apa-apa. Yo, Sarung Jagung buka bunang Pak Joko. Ya menisan Mas, ora apa-apa.